kayak Mas Bayu nepati janji ini. Ya seneng langsung kondo bapak, langsung pak sesu pak ya. Ngono. Rasa basa-basi langsung kesuwen, ndang kada luar sa. Mudah digondoli aneh kesuwen ya Mas Heri. Oke, lanjut. Lanjut Mas ya. Janjane ku ini aku lagamu mas sesenyum riani hatiku sujud kowe kencan karo wanita liyo yurano musiknya biar asik. Special buat semua para undangan, bapak, para ibu, semuanya di sini. Ada Angkasa Audio, Dava Production. Nesu aku, nesu. Ya ora nesu. Iki ono dina sesuk. Manjaluk saiki. Saiki engko bengi kan malam Minggu, engko bengi wae yo. Engko bengi malam Minggu ta, Mas? Wah, lali wong kesuwen jomblo ngene iki lali dina. Sing dilene ora lali janjine ngono wae. Sing dilene tanggal 10 wae. Ngertinan ya. Lanjut, Mas. Lanjut ya. Selamat siang Bapak yang baru datang. Janjane ku kita gue asik bareng you nama you asik ya you asik ya ada Retna Suryana Selita. Oke.